becik saiki kowe ngaku. Sing dalari patine Butari mesti kowe. Mbok mboten saestu mboten kula mboten mejahi Butari. Sarep sila. Kabeh bukti wis cetho. Sadurunge patine Butari. Kowe moro ning omah. Ning saestu kula niku mboten matur dora. Kula niku mboten mejahi Butari. Saestu ndara. Hadir kowe wingi nggih. Kula wingi nggih tengene Butari. Kula ajeng mlampah tengene Butari, lajeng dipenggak kali semah kula. Niki lho sedine tesih urip. Anjing. Anjing ndara. Kula seksinipun. Kang Renoni, weh, Sobri. Iya, Kang. Kapan ke Bali? Ya wis ana rong dina iki. Wah. Ketok kepenak uripmu. Ha iya kaya ngene iki, Kang. Kowe kepiye? Yo wis biasa. Melu nyidemang. Ya wis dilakoni wae. Ya iya. Anu Kang Kantoni. Piye? Aku ki krungu kabar. Heeh. Huh? Jare kalunge Kanjeng Ratu ilang. Oh, hooh iki. Lah piye? Wis ketemu durung? Ditekan sprene wong ketemu. Ora lho iki. Arep nganti saiki. Arep muni Kang Agus. Oh. Ya wis aku tak ning gone Kang Agus, nemoni Kang Agus sih ya. Ya ya ya. Wis. Hati-hati ya, Bri. Ya. Pak. Oh. Monggo, Ndara. Iki demang ngono. Wonten. Monggo, rada rumiyin. Mar. Lho nuwun, Kang. Lho. Wah, kok wetu, Bri? Iya, Kang. Kene. Iya. Kok kene? Iya. Lagi ngopo iki, Mas? Kuwi apa? Gaman mungkari siji yo. Ketul yo. Kapan nemu Bali iki? Ya wis sak wetara, Kang. Ora iso amat to, Bri. Ya entuk pamujimu waras kabeh. Ya syukur nek waras yo. Anu, Kang. Aku kira krungu kabar. Jari anakmu saiki senengane main. Ya kuwi lho, Bri. Bendina sing tak pikirke iki ya mung kuwi. Anggere tak kandhani mung wangsulan. Tak kon leren le main ya ora gelem. Gak aku iki kon kepiye? Ini sih tak gumun iki kok dadi entuk duit oke iki saka ngendi? Ana perkara kuwi ya aku dhewe ya ora ngerti, Bri. Dadi ya to. Ya mau kepengen takon wae kan. Ya wis diteruske ilmu sehari iki. Mbok, ayo ngombe-ngombe kan jero sik. Wis. Aku soalnya ono perlu karo Kang Dirjo. Oh ya wis nek ngono. Ya wis ya Kang. Iya. Nek ini iki carane aku dhewe sing bakal repot. Mesti aku sih bakal ditukani Kanjeng Ratu. Kowe iki yo piye to iki demam? Ning nyimak kalau wasiat kok yo ora iso. Kula niku nggih mboten ngertos nek badhe ical. Lah wong kalau wasiat iki niku sampun kula simpen tenanan. Pun kula rumat apik-apik. Ning kok malah tahananipun dados kados mekaten. Banjur saiki piye karepmu? Pokoknya kula nyuwun tulung kalian panjenengan supados kalau wasiatipun saged ketemu. Mangke menawi panjenengan tetah raget menapa kemawon mangke kula sukani. Tenang. Iki kandhamu dhewe. Ayo. Gini toh, kuatnya peteng. Main kalah terus aku, Kang.
Apa tak jual? Kalung tak jual? Ali-ali tak jual? Nanti apa-apa aku tak duit saya juga kayak ini ya? Wes entek. Kayaknya melu entek? Entek. Duh. Ini weh. Ye. Tak kayak itu nih. Neng kowe kudu ngewangi aku. Ngewangi apa nih? Ini. Nih. Napa ya, Kang? Aku dikon midemang. Kang gula iku kowe. Tenan ra. Oh, ndo. Heeh. Saiki. Heeh. Aku ya, ngene ya. Tenan ra. Heeh, tenan. Ayo asmalah aku ayo. Kowe dindani nyidemang ning jero. Tenan ra. Tenan. Nang iki dudu omah nyidemang. Ayo utu ning kowe iki dindani ning jero. Yo tak terke yo. Tenan ra. Tenan. Lebu. Kowe entuk kalem iki sing ndi? Putari. Banjur sing nyolong sapa? Putari. Terus saya ngeracun Butari. Neng, kabeh iki kok dalange sapa dalang? Sing dalange Ndoro Jati. Jadi kepengen kenang satu bunga ini sakit butuh balik kalung mereka. Ya wes, yang ngono wes sakit mila. Dulur. Nganti dino iki kalung wasiat kagungane Kanjeng Ratu durung ketemu. Nek nganti telung dino meneh kalung wasiat durung ketemu, kowe kabeh bakalan numpuk hukuman.
bakal dilepoki kuncur. Budi sih, tunggu di sini. Bapak. Dulu, tak kandang. Sing mateni Taris jati nih gimana misalnya? Tejo. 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 Lan kabeh iki. Dalange jati. Mergo dheweke kepengin balekke kalung supaya nampa bebungah saka Kanjeng Ratu. Oh. Jonas! Thank you.